Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh, para sesepuh sedaya ingkang sangat kaula hormati. Alhamdulillah, pada kesempatan yang kesekian kalinya kula kali panjenengan tasih saged kepanggih wonten ing acara pengaosan kitab hikam menika. Semoga pertemuan kita ini beto barokah saha manfaat kagem kaula saha panjenengan sedaya, sehingga kula kali panjenengan menjadi orang yang betul-betul selamat fitini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, monggo kita lanjutaken pangaosanipun sakmenika dugi dhateng halaman 93. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Sahlu bin Abdillah, dawuh sapa Sahal bin Abdillah, qadasa mugi nyuciaken Allah sapa Allah sirrahu ing atine Sahal. Dawuh idza amilal abdu hasanatan wa qala ya rabbi anta bifadlika ista'malta wa anta a'anta wa anta sahalta syakarallahu ta'ala lahu dzalika. Idza amila arikalane nglakoni sapa abdu kaula hasanatan ing sijine kebagusan wa qala lan dawuh sapa Abdullah ya rabbi tu pangeran ingsun anta tu pangeran kula anta utahe panjenengan bifadlika kelawan fadhole panjenengan kelawan anugrahe panjenengan istakmalta iku nuprih panjenengan istakmalta iku ngongkon nyambut gawe panjenengan nuprih amal panjenengan wa anta lan utahe panjenengan anta iku nulungi panjenengan wa anta te panjenengan ku sahal tanggampangaken panjenengan syakara mongko nerima Allah taala sapa Allah taala lau maring abad zalika ing mengkono-mengkono amal. Wa qala lan dawuh sapa Allah lahu maring abad ya abdi ing dawuh ya abdi do kaula ingsun bal anta atokta bal anta balik utawi sira atokta iku nurut iku taat sapa sira wa anta ta sira iku takarrab gawe peparek sapa sira wa idza nadhara lan arikalane ningali abad ila nafsi maring awak dhewe ne abad wa qala lan dawuh sapa abad ana amiltu ing dawuh ana amiltu ana utawi ingsun amiltu iku ngamal sapa ingsun wa ataqtu lan nurut sapa ingsun wa ana ta ingsun taqarrabtu iku gawe bagus iku gawe peparek sapa ingsun aradha mongko mingu Allahu ta'ala sapa Allah ta'ala anu saking abad wa qala lan dawuh sapa Allah ya abdi kaula ingsun ana ta ingsun iku waqaftu tawakuf sapa ingsun mandek sapa ingsun mauquf sapa ingsun wa ana ta ingsun antu gunulungi sapa ingsun wa ana ta ingsun sahal tu nggampangaken sapa ingsun wa idza amila sayyi'atan. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, Kiai Sahal bin Abdullah, ulama besar, ulama yang ahli tasawuf, beliau berkata, idza amilal abdu hasanatan, lek wonten setunggaling menungso melakukan sebuah amal kebajikan, lakoni kebagusan, kemudian dengan amal kebaikannya dhek ngomong anta bifadlika istakmalta. Do Gusti, panjenengan itu memberi pekerjaan saya yang semulia ini. Panjenengan memberi pekerjaan kula sebagus ini dengan fadholi panjenengan, dengan anugerah panjenengan. Wa anta dan panjenengan juga membantu saya. Panjenengan yang menjadikan gampang untuk diri saya. Artinya, kula ngamal kelakuan sing api ini bukan semata-mata kemampuan saya, tetapi merupakan sebuah fadhol saking panjenengan, sebuah anugerah dari panjenengan dan pertolongan dari panjenengan. Yang menjadikan saya mudah untuk berbuat seperti ini juga panjenengan. Jadi saya tidak ada apa-apanya.
Kula gelem nang masjid. Niki mek krana panjenengan buka ati kula. Supaya kula dadi wong sing ahli cakang nang masjid. Kula dados tiyang sing saged nyambut gawe lurus kaya sakniki niki karena mendapat pertolongan dan inayah saking panjenengan. Andai kata tidak ada pertolongan, saya tidak akan mungkin berbuat baik seperti ini. Dadi kabeh niki saking panjenengan Gusti, bukan kekuasaan saya. Semua ini di luar kemampuan saya. Perbuatan baik seperti ini mana mungkin saya akan bisa melakukannya tanpa ada bantuan, tanpa ada pertolongan saking panjenengan, tanpa ada fadl saking panjenengan, enggak bisa Gusti. Lek wonten tiyang ngamal dan berkata seperti itu, mengamal kebaikan berkata seperti barusan, syakarallahu ta'ala lahu dzalika, maka semua amalnya akan diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Diterima amale nang Allah tiyang sing ngomong ngoten niku wau para rawuh. Malah niki dipasaken kali wonten sing teng Al-Qur'an niku, ma asabaka min hasanatin faminallah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Elek makin wonten. Barang siapa yang beramal mengatakan perkataan begini, ma asabaka min hasanatin faminallah. Semua sesuatu yang saya lakukan dan berupa amal-amal kebajikan, maka itu datangnya saking ngarsane Gusti Allah. Niku tata krama jenenge. Lho lek apik monggo kita sandarkan nang Gusti Allah. Wong apik disandarno nang awake dhewe, lek elek disandarno nang pangeran niku mboten oleh. Jadi segala amal kebaikan yang pernah kita lakukan harus kita sandarkan kepada Allah. Iku jenenge tata krama. Lho lek wis tiyang gelem tata krama kaya ngeten, syakarallahu lahu dzalika, diterima nang Gusti Allah amale mergo tata kramane. Wa qala lahu ya abdi, lan diaturaken nang Allah dijawab, ya abdi kaula ingsun, bal anta atota. Ndak kon ibadah kaya ngono ku ya wis pancene penggaweanmu, jare Gusti Allah nih. Ndak apa-apa wis, kon sing gawe takarrub nang aku. Ndak salah kon ngamal kaya ngono iku, wis bagus. Allah niku lek di tata kramani nerima, tapi lek disombongi mboten saged. Kaya panjenengan ana ndek donya ngoten lho. Lek sampean melamar sebuah pekerjaan atau mengajukan proposal satu pekerjaan kepada siapapun, modal utamanya adalah sopan santun. Sopan santunnya apa? Sopan santunnya monggo kita membuat proposal yang baik, caranya masuk kita cari cara yang baik. Nanti juga SPJ-nya juga SPJ yang baik. Ngoten, itu adalah coro-coro yang terbagus. Coro-coro yang terbaik. Insya Allah kalau kita menggunakan cara yang baik seperti ini, maka proposal kita pun akan diterima dengan baik pula oleh orang yang kita tuju. Kalau proposal kita ajukan datang Allah subhanahu wa ta'ala, maka otomatis proposal juga akan diterima oleh Allah dengan baik. Tapi wa idza nadhara, ari kalane ningali sapa abet ila nafsihi, kalau seorang hamba itu melihat pada dirinya, waqala lan ngucap ana amil tua atau tua ana taqarrabtu, lan ngucap aku sing amal ngeten iki, kula sing nglakoni ketaatan kaya ngeten iki Gusti, kula sing gawe barek dateng panjenengan. A'radallahu anhu, Allah mingu saking tiang sing kaya ngeten iki. Ndak seneng Allah delok wong sing kemilik-miliken. Napa kemilik-miliken niku? Wis aku kabeh. Akunya terlalu ada di depan. Sing apik niku dadi menungso jangan terlalu aku. Allah yang ada di depan, bukan aku. Kalau sampean menjadi orang yang aku yang ada di depan, wah, a'radallahu anhu, maka Allah akan berpaling dari orang itu. Sekalipun apa yang sampean kelakoni niku kelakuan bagus. Gusti, ya napa amal kula niki sae panjenengan kok mboten maringi rezeki nang kula? Itu sangat dimurka oleh Allah Subhanahu wa taala. Kula niki sampun sembahyang duha. Rezeki kula kok sik tetep seret ya napa Gusti? Kula niki sampun ahli maca surat Waqiah, tapi kula utang kok mboten saged lunas, malah tambah membengkak. Kalau ada orang berkata seperti ini, sekalipun amal yang dilakukan adalah amal baik, maka Allah akan berpaling dari orang itu dan tidak akan diterima.
ora bakal diterima nang Gusti Allah. Kenapa? Karena dia mengandalkan amalnya. Jadi sing apik kok ndek ngarep niku ojo diandalno amal kula kali panjenengan niki. Artine masya ibadah, jangan dianggap ibadah itu dari sampean sendiri. Anggaplah ibadah itu merupakan kehendaknya Allah dalam tubuh kita. Lek wis sampean muni ya Allah kula niki maca ngeten wis pirang tahun dereng hasil. Aduh, lain sampean. Ya napa sing apik Gusti? Kula panjenengan koyok ngeten Gusti, salah kula datang panjenengan. Wong kula ibadah niki ya wis semua sarana yang saya pakai untuk ibadah niku saking panjenengan. Semua ketentuannya juga dari panjenengan. Kula kok sik njaluk sembarang mawon teng panjenengan sepuntene sing kata kula ya Allah. Mungkin teng ati kula ada sedikit keinginan. Kalau panjenengan punya hajat, kalau panjenengan mau tolong dikabulkan ya Allah keinginan saya. Sekalipun saya tidak beramal apa-apa. Sampai ngasor mawon tawadhu. Man tawadhu'a rafa'ahullah. Man tawadhu'a lillah rafa'ahullah. Sintene tiyang sing tawadhu krana Allah, maka dia akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Wa qala ya abdi, salah Allah wis mingu, lek sampean muni kaya niku wau, Allah wis mingu, lan Allah dawuh ana waqaftu, wis aku ndak katene ngurusi awakmu. Kon wis mari tak bantu. Wis tak kei tangan kon kangge ibadah supaya oleh swarga. Wis tak kei sikil kangge wong kon ibadah, kon ngaji. Tak kei kemauan kon kok sik njaluk sembarang ae. Wis aku tawakuf nang awakmu ndak melok-melok wis. Ngoten. Dadi mari kula kali panjenengan kalau beramal, jangan sekali-kali amal ibadah kita itu kita jadikan acuan. Kita jadikan andalan untuk memperoleh sesuatu fadhil, sesuatu pemberian saking ngarsane Gusti Allah. Ojo eman ndak dirungokno sampean nang Gusti Allah. Ndak didengarkan oleh Allah. Bahkan Allah tawakuf dengan beberapa pekerjaan kita. Wa qala ya Rabbi wa idza amila. Ari kalane ngamal sapa abet sayiatan ing kelakuan elek. Wa qala lan ngucap sapa abet ya Rabbi ing dawu ya Rabbi. Do pangeran kula anta utahe panjenengan qatar taiku mesti tuan. Wa anta lan utahe panjenengan qadha taiku mutusi panjenengan. Wa anta tai panjenengan hakam taiku ngukumi panjenengan ghadibah. Mongko bendu sapa al maula Gusti Allah. Jalat mau agung apa kudratu kekuasaane al maula alaihi ngatasi abad. Wa qala lan dawu sapa Allah lahu maring abad ya abdi. Kaula ingsun. Fal anta bali utai sira kuasa tak gawe Allah sira. Wa anta ta sira ku jahil ta bodho sapa sira. Wa anta ta sira ku asaita duraka sira. Lek sampean nglakoni kaelekan. Wa idza amila sayyi'atan lek sampean nglakoni barang elek. Terus sampean muni ngeten anta qadarta wa anta qadaita wa anta hakamta. Jan napa aku nglakoni barang elek ngene iki lak ya wis takdire pangeran. Aku melanggar larangane Gusti Allah ngene iki lak wis ditakdir nang Gusti Allah. Aku masih ndak bayang ini kan wis ditakdir nang Gusti Allah. Bapak lho lek ana tiyang muni ngoten, maka ghadibal maula Allah bendu. Napa kok dikatakan bendu? Nggih karena Allah niku mboten seneng nang barang elek. Buktine wonten di Al-Qur'an wallahu yad'u ila darissalam. Allah mengajak kita dumateng panggonan keselamatan. Tidak mungkin Allah itu akan menjatuhkan hambanya pada perbuatan yang maksiat. Tidak mungkin Allah itu akan menjatuhkan hambanya pada perbuatan yang melanggar perintahnya. Jadi ono tiyang nglakoni maksiat, tok ngarani iki takdire pangeran, iki wis pastene pangeran. Allah sangat murka dengan perbuatan berikut perkataan orang niku wau. Dadi ojo ngarep-ngarep olahe tangan teko Gusti Allah, sikil teko Gusti Allah, mata teko Gusti Allah, kekarepan nglakoni apa ae teko Gusti Allah. Lek sampean duwe angen-angen kaya ngoten berarti pekerjaan apapun yang kita lakukan semata-mata dari Allah. Ya betul, tapi itu kalau baik. Kalau jelek ojo. Lah sampean nyolong, mari nyolong ngarani iki takdir Gusti Allah. Mboten ilang ngoten niku. Sebab nek Quran wonten dawuh wallahu yad'u ila darissalam. Allah niku melarang, mengajak kita datang tempat-tempat kebaikan. Kalau Allah mengajak kita datang tempat-tempat kebaikan,
Mengapa Allah akan memerintahkan kita untuk melanggar perintahnya, untuk melanggar larangannya? Kan koyok-koyok bertentangan dengan Al-Quran. Lah Allah tidak menginginkan seperti ini. Justru karena itu, lek wonten tiyang nglakoni maksiat terus ngarani iki takdiri pangeran, wah, jare tiyang sakniki niku jenenge wong kurang ajar. Lho lek apik sampean sendekno nang Gusti Allah ndak apa-apa, lek elek ojo cah. Salah sampean niki tangan wis nyele nang Gusti Allah. Sikil ya wis nyele nang Gusti Allah. Moto ya wis nyele nang Gusti Allah, kok sik kate digawe nang kemaksiatan ae. Lek sampean gawe nang kemaksiatan saiki baratno nang sampean dhewe. Sampean duwe sepeda motor. Nang koncone disele. Nun sewu, barang disele montore iku digawe gendaan. Kira-kira atine sampean jembar napa mboten? Ngoten tok mawon, Bang. Iku sepeda motor tok iku. Padahal kula ambek sampean. Ndik raga kula ambek sampean iki mulai teko ujung rambut sampai ke ujung kaki itu semuanya miliknya Allah. Lah, kalau apa yang menjadi milik Allah dan dipinjamkan kepada kita, terus digawe kemaksiatan, napa Gusti Allah ndak murka? Napa Gusti Allah ndak muring-muring tuh? Mesti muring-muring Gusti Allah ngoten niku ya. Mesti bendu Gusti Allah nang perbuatan kita yang seperti ini. Wong barangan alat-alat tidak Gusti Allah. Tangane, sikile tidak Gusti Allah. Motone, atine, akale, kabeh tek Gusti Allah. Kok nang kula ambek sampean digawe rencana untuk melakukan kejahatan. Waduh, sangat bendu Allah Subhanahu wa taala. Wong barangan menungso ae ngoten bendu. Kadek sing gawe undang-undang Gusti Allah. Wis ndak repot-repot ngeten mawon. Ana wong nyiliarit nang sampean, kadek digawe bacok sampean dhewe gelem sampean. Ana wong dodolan men, sampean tuku men niku mercon, jenamit. Tuku jenamit nang sampean. Terus nang sing tuku digawe jenamit sampean dhewe gelem sampean. Ngoten tok ae. Dadi kula ambek sampean lek katene melanggar perintah Gusti Allah, ojo repot-repot ndolek hukum fikih haram utawa halal. Sampean bandingno koyo ngeten mawon. Tangan iki dikai silian nang Gusti Allah. Kok digawe melanggar nang Gusti Allah? Ya padha ae karo ana wong nyilih pentung nang sampean. Barang pentung dicekel gawe mentung sampean. Kira-kira sampean seneng apa lara ati? Ojo dijawab niki. Pertanyaan ngeten niki pertanyaan yang tidak perlu jawaban. Sampean duwe kayu disile nang koncone digawe mentung sampean. Ya jelas nemen lara atine. Hak, aku ndak lara ati. Ya ndak percaya nek dia ono critane wong dipentung ndak lara ati. Nek jenenge wong dipentung mesti lara ati. Mesti pun. Ndak mungkin orang itu nggak akan sakit hati kalau dipentung. Apa maning pentung-pentung ini nang sampean dewi terus dipentung nang sampean. Masya Allah, laworone atiku naudzubillah summa naudzubillah. Nah dadi sampean lek nglakoni kemaksiatan. Nglakoni kemaksiatan terus muni iki takdiri pangeran. Iki pastine pangeran. Jallat ghadibal maula. Maka Allah sangat murka terhadap orang itu, wa jallat qudratu alaihi. Dan kudratnya Allah akan menjadi orang itu sengsara. Ngoten. Wa qala lan dawuh sapa Allah lahu maring abad ya abdi. Do kaula ingsun bal anta balik utai sira asakta. Iku gawe Allah sira. Wa anta ta sira jahil ta iku goblok sira. Wa anta ta sira iku asota durangka sira. Allah muring-muring kadek muni. Wah niku lek maksiat dinisbatno nang aku. Oh niku lek nglakoni kesalahan jarene aku sing nakdir. Iku ngono lek kon niku nglakoni barang elek duduk takdirku tok. Ya pancene kon sing kepingin elek. Wong nang aku tak kei dalan loro. Lek nang swarga kon ngalor, lek nang neraka ngidula. Pilin. Aku nak katene ngongkon sing ngidul, sing tak ngongkon ngalor. Ngoten. Kon kok sing ngidul ae. Berarti ku pancene awakmu. Goblok wis tak kandhani. Iki coklat le, jenenge tembelek, ambune basi aja dipangan. Sing coklat iki jenenge mut-mutan. Legi enak. Nek kon pangan ya enak, ndak bahayani. Salah legi enak. Ndak membahayakan, iki salah ambune basin, najis rasane ndak enak, aja dipangan. Kok sik mangan tembelek ae? Niki kira-kira nun sewu sing salah niki Allah napa kula kali sampean? Ya lek Allah mboten salah to, Pak. Wis ngandani sampean. Sing salah niku malah kula kali panjenengan iki ambek. Ngoten. Sing salah niku aku ambek sampean dhewe. Duduk Gusti Allah. Lek elek dinisbatno nang Allah. Lek apik dinisbatno nang awake dhewe. Lain wong ngoten niku. Mila kula kali panjenengan
Mandar muga datang Allah Subhanahu wa taala didadekno wong sing iso njaga tata krama karo Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Mandar muga kula mbek sampean didadekno wong sing iso ngatur tata krama, ngatur pekerti, ngatur akhlak karo Gusti Allah. Makane akhlak niku nemen pentinge, Pak. Tiyang niku lek ninggalno akhlak, lek ninggalno tata krama, masih ilmune nyondo langit, nun sewu, ditapuk cangkeme nang wong. Ngene apa nggih? Nggih. Wonge goblok, tapi tata kramane apik. Waduh, jare wong, arek endi ku rek? Santri endi ku? Pelajaran endi kok cek bagus tata kramane? Padahal ilmunya nihil, tapi krana tata kramane apik, maka dia dipandang sebagai orang yang bagus. Dipandang dadi wong sing apik. Tata krama niku sing penting. Jadi kula mek sampean ojo ndelok ilmu tok. Mek kula ndelok ilmu tok. Wah, lain. Ilmu itu boleh kita jadikan barometer, tapi yang paling utama kita harus sadar bahwa ilmu yang paling penting itu punya buah, dan buahnya ilmu itu adalah amal. Amal itu adalah akhlak. Ngoten. Ojo keliru paham sampean, kok mulai sing pinter sampean adigang adigono kaya ndana wong pinter kecuali sampean dewa. Dipandang sampean nang wong. Dilok-ilokno sampean, ditinggal sampean. Masya sampean bolone sinten lek sampean mboten gadah tata krama nggih sampean ndak disenengi wong. Masih sampean anake wong tani, anake wong biasa kaya kula sampean ngeten. Ndak duwe bolo sapa-sapa, bolo pangeran tok, tapi kelakuane apik. Akhlake apik. Insyaallah Allah iku sayang nang kula sampean. Menungso nggih sayang krana akhlake bagus. Anake sapa iku rek? Dulure sapa iku? Mondok ndi endi ben? Sekolah ndi ben arek? Ditengeri teng tiyang niku. Kelakuan apik kula sampean niku ditengeri. Sae. Dianggap bagus. Jadi wa idza qala lan arikalane ngucap sapa abet, ya Rabbi, pangeran kula. Ana utawi ingsun zalam tu iku zalim ingsun. Wa ana ta ingsun iku asatu nglakoni elek sapa ingsun. Wa ana ta ingsun jahil tu iku bodoh sapa ingsun. Akbala mungko madhep al maula sapa Gusti Allah jalat moho agung apa kudratuhu kekuasaane maula alaihi ngatas abad. Wa qala lan dawuh sapa Allah ya abdi tu kaula ingsun. Ana ta ingsun qada itu iku kang nakdir sapa ingsun. Wa ana ta ingsun qadar tu iku mesti sapa ingsun. Wa qad ghafartu lan temen ngapura sapa ingsun. Wa halim tulan asih sapa ingsun. Wa satartu lan nutubi sapa ingsun ing kesalahan sira. Nutubi sapa ingsun ing dosa sira. Lek sampean niku nglakoni maksiat, nglakoni larangane Allah, tapi atine sampean niku ngasor. Ya Allah Gusti, sakjane kula niku mboten kepingin melanggar maksiat niki Gusti. Kula niku mboten kepingin tukaran kali dulur. Kula niku mboten kepingin melanggar perintah panjenengan. Kula mboten kepingin melanggar dosane panjenengan, maksiat panjenengan. Tapi kula niki mboten kuat. Panjenengan kula niki zalim Gusti. Panjenengan sepunten sing kathah Gusti ya Allah. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Min kulli dzambin azim wa atubu ilaih. Sepunten sing kathah kula Gusti. Kula tobat dhateng panjenengan. Saking kelakuan-kelakuan kula selama ini yang melanggar perintah panjenengan, melanggar larangan panjenengan, kula niki tiyang zalim. Pun mboten wonten tiyang sing salah dalam kehidupan saya. Hanya saya memang kula sing salah Gusti. Panjenengan sepuro dosa kula. Maafkan dosa-dosa saya Gusti. Nangis nang Gusti Allah. Niki lho Pak, ngrasoi salah kula kali panjenengan dateng Allah Subhanahu wa taala. Kita praktikkan dalam doa. Kita praktekkan dalam hidup kita sehari-hari. Dateno Allah niku nang kula mbek sampean tambah saken. Krana apa? Salah wis sik gelem ngasor, gelem ngaku salah, sik gelem njaluk sepuro. Allah paling seneng datang Allah sing gelem njaluk sepuro. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah sangat senang dan Allah sangat mencintai kepada orang-orang yang ahli bertaubat kepada Allah wal mutatahhirin, dan kepada orang yang mau bersesuci, dan kepada orang sing gelem umbah-umbah. Lek gelem umbah-umbah niku berarti lak ngrasa lek kelambine kotor. Kalau mau mencuci berarti dia perasa kalau dirinya kotor. Berarti ini Kanjeng Nabi niku gelem dicuci. Sekalipun Kanjeng Nabi itu sudah bersih, ketika Kanjeng Nabi akan berjalan menuju Isra wal Mi'raj,
Atine gelem dicuci napa? Krana Kanjeng Nabi niku rumoso sik kotor. Lho rumoso sik kotor niku Allah seneng. Senajan pun intinya bersih, intinya bagus tapi rumoso elek. Intinya sopan tapi rumoso kurang ajar. Intinya wis ngasor tapi rumoso sombong. Njaluk sepuro tok nang Gusti Allah. Itu sangat baik dan sangat disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Lho lek wis ana wong nglakoni maksiat terus kate awake muni kula niki sing zalim Gusti. Kula niki pancen sing dosa Gusti, mboten wonten tiyang salah. Lek wonten tiyang ngoten, maka Allah menjawab dengan lapang dada. Allah berkata, ana qad itu ndak. Kon nglakoni maksiat iku takdirku le. Kon melanggar iku pancen wis tak takdir nang aku. Tak gawe pelajaran soal awakmu ku wong apik. Wis sembarangane kon tak sepuro nang aku. Tak sepuro. Aku tetap sayang nang awakmu. Dosa-dosamu tak tutupi. Ndak bakal ana wong sing weruh. Krana apa? Krana rumoso awake niku ndak duwe apa-apa. Sekabehane didur nang Gusti Allah. Lek sing elek reken ditanggung dhewe. Supaya mboten ngelekaken dhateng Gusti Allah. Orang yang paling baik adalah orang yang mampu menutupi kejelekan orang lain dan menutupi kebaikannya sendiri. Niku wong sing paling apik. Ojo diwale, lek kaapiane ditutur nang wong sak bok-boke, lek kaelekane ndak gelem dibuka. Niki ndak seneng Allah teng tiyang koyo ngeten iki. Allah senang kepada orang yang melupakan kebaikannya sendiri dan menampakkan kemaksiatannya, laporane datang Gusti Allah, tapi ojo dikandak-kandak nang wong. Sampeyan kono-kono nang wong ya malah Gusti Allah ndak iso sing katene nyepuro, ngoten lho. Dadi tetep kula mbek sampeyan iki kita berbuat baik, kalau baik kita sandarkan langsung datang Allah Subhanahu wa taala, dalam artian perbuatan baik kita semata-mata karena ada hidayah dan inayah pertolongan saking ngarsane Gusti Allah. Tapi kalau kita berbuat jelek, maka semuanya itu kita sandarkan kepada diri kita pribadi. Insyaallah kula kali panjenengan akan menjadi orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan menjadi orang yang dikasih sayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Seluruh perbuatan jelek kita akan diampuni, bahkan ditutup sama sekali. Sepertinya kita tidak pernah melakukan perbuatan yang melanggar larangan Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang dikatakan dalam hadis, at-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalahu. Wong sing gelem tobat saking perbuatan-perbuatan dosa yang pernah dilakukan niku koyok dene wong sing mboten tau nglakoni dosa babar pisan. Allahumma amin. Senajan ya ana mawon. Ibarate wong nglakoni salah niku koyok borok. Borok niku lho masih wis waras niku sik ana karene. Tapi Allah mboten ngoten. Kalau ibarat kita kalau namanya luka sekalipun sembuh pasti masih ada bekasnya. Tapi tidak dengan Allah. Kalau kita punya dosa, kita mau bertobat dengan sebetul-betulnya. Kita gelem tobat sak teman-teman nang Gusti Allah. Kaman la dzambalahu. Kaya wong ndak tau nglakoni dosa. Mila saking menika mantan muga kula kali panjenengan didadekno wong sing gelem ngaku salah. Didadekno wong sing betul-betul mau mengakui kesalahannya dan mau bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, sampeyan ingkang saged kula aturake mantan muga dados ilmu ingkang manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ihdinas siratal mustaqim wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.